ojo isi-isi lah ya wis iki keluarga dhewe ayo ija aku kan tengah-tengah Allahumma salli ala Muhammad as-salamu alayka ya kurang ngapi wong tuwa. Mbak Sania, ojo
ojo isini sinah yo wis iki keluarga dhewe ayo ija kok kon tengah-tengah Allahumma salli ala Muhammad. Kita akan mengalami masalah Tuhan kalian yang soya, mau ibadah